Matur sebah luhur. Ri sumari. Dumateng para tamu ingkang nembe kawon api sampur pangurmatan. Migah sampur salajengipun angka setunggal kula aturaken Bapak Yadi sak rombongan menika tamu saking Semen Sugiwaras. Perangan angka kalih kula aturaken Bapak Pandi inggih sak rombongan saking Kutho Etan. Semoga Pak Sampur kula aturaken sabar sami. Luhun. Cara kenal gendut
kowe aja maksa. Eto bere ala jebulane sing rawo kang masih dewe.
senes Om marati pikera Karjo mari mari mara Eman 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 Kendes mas Sansonai Jere kawong di miru-miru Hati ini bingung Mong mikir seliramu Yenan dengan demingi sohor lapi Ojo dipandeng lo mas Wesono sing duwe Opo kowe sing malai Pancen yang ono Rejak bebel talos kebili Orate kuningnya Hayo sing hati-hati Kapan bok yodek Kita urep mokti Panyuwunmu bakal tak turuti Moga moga ora ono sawiji Robi Sing temen mas Kandamu mangkono Yo sabar wong ayu Wong kang isih bodho Moga moga Ora ono beda Ora beda
Bali. Dan Bali tenang lho Pak. Ora tibra setunggal tamu saking Krondo. Menika Bapak Amanipan RT saking Krondo. Minggah angka kalih. Ya Pak Yadin, duka tiyangi kula nggih dereng semerep. Mbok menawi kemawon menika tamu saking ngendidah kemawon Balong Kebeng. Dening bapak-bapak ingkang kula sebab menika kula aturi jumeneng anu lenggah ingkang sukita. Aku jumeneng lenggah ingkang sukita. Matur suwun iki nek dibukono bojoku ngajak geger mbak ya Pak Manipo menika tamu saking Krondong. Selingkuh.
biyen mas piye nek aku wis mate matur ayo bu loro larane wanita yen diwayu aneng yo kene tega tega ne breng bojo kang pas matur Sore ini
dadi dele tresnamu mung abang abang ati kulino iya peyame dirio rio wangayame lo mas yen pinuju ke batu dikelopeni wangayame yen pinuju nyan oh Allah ayami mangge ayu mangge ayu hayang terangkan namun hitam di Bali yang ulang apa sediani kerakon oh Allah ayam mie yang hitam Bali yang itu tresnane tenang ora bisa pukul duwe loro kesno
susah sak berhenti nahane aku mong bisa tresnani mergo saiki Tongan ning yen wong tresna
Dumateng para tamu ingkang nembe kemawon nampi sampur panghormatan. Wonten sampur salajengipun angka setunggal kula aturaken Bapak Bagio. Angka kalih kula aturaken Mas Joko. Semoga Mas Pak sampur kula aturaken ngersa bidhal sami. Nuwun. Terang ya Bang Galih.
kramane. Wancine kita gaya brukun amile makil tekad siji manunggaleng bangsa kita ada Thank you.
gerimis wayah sore. Wayah sore. Saya nelongso hati kurasane. Panglipur kumong nyawang potone. Nyawang potone. Rabi soturu yen krungu suarane. Ora ngendang, cik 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 cik.
rasane wong ora duwe tresno tenan kok anggap sepele.